إلى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأهل بيته إلى حضرة أولياء الله تعالى أينما كانوا من مشارق الأرض إلى مغاربها في بابها بحر ونخص خاصة لحضرته مشايخ بنت بسنت الأنفين صاحب هذا الكتاب سيد الشيخ ابن عطية الاسكندري عدنا الله من بركاتهم وكراماتهم وشفاعتهم ونسألك الإجابة والإجازة أغثنا الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي ولوالدي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Al-aslu utawi pokok utawi asal asalithu kang kaping telu. Al-aslu tsalitsu tai asal kang kaping telu iku al-ikhlasu ikhlas. I'lam warwa sapa sira anna kulla syai'in ing setuhune saben-saben suwiji-wiji iku yutasawwaru bisa digambaraken bisa digambaraken apa syai' ayyasubahu syai'un. Ya'lam warwa sapa sira anna kulla syai'in ing atase saben-saben suwiji-wiji iku tasawwaru bisa digambaraken apa ayyasubahu nyenta nyampuri ing syai' apa syai'un suwiji-wiji. Wa idza safa mangka nalikane bersih apa syai' an saubihi saking campurane syai' summiya maka diarani apa syai' khalisan ing murni. Wa yusamma lan diarani apa al fi'lu penggawean al musaffa kang dimurniaken kang dibersihaken apa al fi'lu diarani ikhlason ing aran ikhlas. Kulluman wa kulluman lan utawi saben-saben wong ata kang nekaaken sapa man bi fi'lin kelawan penggawean ikhtiyariyin kang bangsa ikhtiyari khalison haleh murni haleh ikhlas sapa wong fala buddha mangka wajib lahu kade wong fi zalika ing dalem kono-kono mazkur opo al fi'lu penggawean min aradin
min aradin saking ngatonaken. Famataka namangka sumangsane ana apa al fi'lu famataka namangkan maka sumangsane ana sapa wong fil fi'li ing dalem penggawean iku wahidan siji sumia maka diarani apa zalikal fi'lu mengkono penggawean diarani ikhlasan ing ikhlas. Illa annal adata angin setuhune adat jarat kang lumapu apa adat bitakhsisil ikhlasi kelawan ngususaken ikhlas bitajridi qasdi taqarrubi kelawan semata-mata nejat taqarrub ilallahi maring Gusti Allah Ta'ala an jami'i sawaibi saking sekabehane pira-pira perkara kang nyampuri kama annal ilhad kaya oliya setune ilhad wal mailu yaiku condong yaiku berpaling wa khassasahu lan nentuaken ing al ilhad apa al urfu adat bil maili kelawan condong kelawan berpaling anil haqqi saking kebenaran. Idza alimta nalikane weruh sapa zari posira zalika ing mengkono-mengkono mazkur fanaqulu mangka ngucap sapa kita al-ba'itsu 'alal fi'li ing dawuh al-ba'itsu 'alal fi'li. Al-ba'itsu utawi kang ngutus kang dorong 'alal fi'li ing atase penggawean iku imma ruhaniyun anakalane kang bangsa ruhani faqat mangka hale belaka. Wa huwa utawi ruhaniyun iku al-ikhlasu ikhlas au syaitaniyun atawa kang bangsa syaitani faqat maka hale belaka wa huwa utai syaitaniyun iku ar-riya'u aran riya au murakkabun atawa tersusun minhum ta minhu ya au murakkabun atawa tersusun minhuma saking ruhaniyun au syaitaniyun wal murakkabulan utawi kang tersusun imma ayyatasawa angin anakalane nyenta pada fihi ing dalem murakkab opo at-tarafani sisi loro au yakunu atawa ana opo ar-ruhani kang bangsa ruhani iku aqwa luwih kuat awin nafsaniyun atawa kang bangsa nafsani iku aqwa luwih kuat. Al-qismu utawi bagian al-awwalu kang pertama iku ayyakuna yen ta'ana opo al-ba'ithu kang dorong iku ruhaniyan kang bangsa ruhani faqat maka hale belaka wala yutasawwaru lan ora bisa digambaraken opo ruhani illa min muhibbin angin saking wong kang demen lillahi ta'ala maring Gusti Allah ta'ala mustaghriqil hammi kang tenggelam kang tehel kang himam kang tenggelam atawa kang dalem kang jero himmaeh kang jero semangate bihi kelawan Allah bihaitsu lam yabqa kelawan sekirane ora tersisa
li hubbid dunya maring demen dunya fi qalbihi ing dalem ate wong apa maqarrun panggonan. Fahina izin mangka ing dalem iki takshifu dadi kebuka apa jami'u af'alihi piro-piro sekabehane penggaweane wong wa harakatihi lan piro-piro gerakane wong takshifu jami'a af'alihi apa hadhihi sifatu ikilah sifat. Karena itu fala yaqdi mangka ora butuh sapa wong, maka ora memenuhi sapa wong hajatahu ing kebutuhane wong. Walayana mulan ora tidur sapa wong, wala yuhibbu lan ora demen sapa wong al akla ing mangan wasyurba lan ing minum, masalan umpamane illa likaunihi angin krana anane hubbul akli wasyurbi iku izalatu daruratin ngilangaken darurat au taqwiyatun atawa nguwataken ala taati ing atase taat. Famithlu hadza mangka utawi contoh perkara iki iku lau akala lamun mangan sapa wong au syariba atawa minum sapa wong au qada atawa memenuhi sapa wong hajatahu ing kebutuhane wong. Fahadha mangka utawi ku khalisul amali ikhlas amal fi jami'i harakatihi ing dalem sekabehane pira-pira pergerakane wong wasakanatihi lan menenge wong. Al-qismu utawi bagian asani kang kaping loro iku ayakuna yen ta'ana apa al-ba'ithu perkara kang dorong atau motivasi iku nafsanian kang bangsa nafsu. Wala yutasawwaru lan ora bisa dinggambaraken apa nafsani illa min muhibbin angin saking wong kang demen lin nafsi maring nafsu wad dunya lan dunya mustaghrikil hammi kang jero semangate biha kelawan dunya bihaitsu lam yabqa kelawan sekirane ora tersisa li hubbillahi maring demen ing Gusti Ta'ala fi nafsihi ing dalem awak dheweke wong apa maqarrun panggonan. Fakta sabat mangka terjadi apa fakta sabat jami'a af'alihi. Fakta sabat jami'a af'alihi fakta sabat mangka terjadi apa jami'u af'alihi sekabehane pira-pira penggaweane wong hadhihi sifata ing ikilah sifat. Fala yaslamu mangka ora selamet lahu kadue wong apa syai'un suwiji-wiji min ibadatihi saking pira-pira ibadah wong. Wa ammal aqsamu lan anapun utawi bagian asalah satu kang telu albaqiyatu kang tersisa iku falladzi mangka utawi perkara yastawi kang sejajar fihi ing dalam alladzi apa al-ba'itsani pendorong loro. Qala wis dawu sapa al-Imam Fakhruddin Ar-Razi al-azharu utawi kang luwih zahir iku annahuma setuhune ruhani lan nafsani iku yata'aradani bertentangan karone wa yatasaqatani lan saling menjatuhkan karone. Fayasiru mangka dadi opo al-amalu amal iku lahu ora manfaat kadue wong wala alaihi lan ora melarat kadue wong. Waladzi lan ute perkara yakunu kang ana opo ahadut tarafaini
salah sijine sisi loro fihi ing dalem alladzi iku aghlaba luwih unggul. Fayakhbitu mangka nggagalaken atau mangka mangka nyia-nyiaaken minhu saking ahadut tarafaini apa ma barang yusawi kang madani apa ma at-tarafa ing bagian al-akhara kang liyan. Otomatis watabqa lan tersisa apa ziyadatu kang luwih unggul mujibatun kang majibaken li athariha maring asare ziyadah alla iki kang patut apa athar wa huwa utawi az-ziyadatu mujibatun li athariha laiq iku al-muradu kang dikarepaken biqaulihi kelawan dawe Gusti Allah faman ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah wa man ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah. Faman mangka utawi sapane wong iku ya'mal beramal sapa man mithqala dzarratin ing saabot biji wijen khairan ing kebagusan yarahu bakal ningali sapa wong ing khairan. Wa man lan utawi sapane wong iku ya'mal nglakoni sapa man mithqala dzarratin ing sak bobot wijen syarron ing keblesakan yarahu mangka bakal ningali sapa wong ing syarr. Wa tamamu tahqiqi lan uti sempurnane tahqiq fihi ing dalem qauluhu ta'ala ing dalem faman ya'mal iku annal a'mala setuhune pira-pira a'mal iku laha iku tetep kadue a'mal ta'thiratin laha iku tetep annal a'mala iku laha ta'thiratin utawi pira-pira pengaruh fil qalbi ing dalam ati. Fa in khala mangkalamun sepi opo al mu'athiru kang labetaken anil mu'aridi saking kang berlawanan khala mangka dadi sepi opo al atharu athar anil dha'fi saking kelemahan. Wa in kana lan lamun anopo al mu'athiru kang labeti iku makrunan berbarengan bil mu'aridi kelawan kang bertentangan maka fa in tasawa ma in tasawaya mangka lamun pada opor lorone tasaqata mangka saling menjatuhkan opor loroane. Wa in kana lan lamun ana pahaduhuma salah sijine mutasawiyani kang pada loro iku aghlaba luwih unggul apa ahaduhuma fala budda mangka mesti apa ayah sulanyen tahasil fi zaidi ing dalem kang luwih unggul bimiqdarin naqisi kelawan kira-kirane kang kurang. Maka fayahsulu mangka hasil opo at-tasawi persamaan bainahuma ing dalam antarane ba'ithani atau ruhani lan nafsani aw yahsulu ampa atawa dadi hasil opo at-tasaqutu gugur wayabqa lan tersisa opo al-qadru kira-kira az-zaidu kang luwih kholian alin sepi anil mu'aridi saking kang berlawanan fayu'thiru mangka bisa nglabeti opo az-zaid la mahalata kelawan pasti asar roma ing labetene barang wa kamala yudhi'u lan kaya oliyeh ora sia-sia ora sia-sia opo mithqalu dzarratin sak bobot wijen minat ta'ami saking panganan wasyarabilan minuman waddawai lan obat an atharin saking pengaruh fil jasadi ing dalam jasad wa kadzalika la yudhi'u rasia-sia pemithalu dzarratin sak bobot wijen minal khairi saking bagusan wasabagusan wasyarri lan keblesakan an atharin saking labet fit taqarrubi ing dalam
keparek mimba billahi saking pintu Gusti Allah Ta'ala uga wat tab'idi lan ngaduwi minhu saking babillah. Wa idza ja'a lan nalikane tumeka bima kelawan barang yuqarribuhu kang marekaken apa ma ing wong shibron kelawan sakilan ma'ama sartane barang yub'iduhu kang ngaduwi apa ma ing wong shibron kelawan sekilan maka faqad ada mangka teman-teman kembali ilama maring barang kana kang ana iku alai ngatasé wong otomatis la lahu ora manfaat kabeh wong wala alaihi lan ora maola melarat ing atase wong. Wa in kana lan lamun ana apa hadul fi'laini salah sijine penggawe loro iku mimma saking barang yuqarribuhu kang marek-marek apa ahadul fi'laini ing ma shibroini ing rongkilan wal fi'lu tsani lan penggawean loro mimma saking barang yum'iduhu kang ngadohaken apa fi'lun ing ma shibron ing sakilan wahidatan kang siji hasala mangka hasil la mahalata kelawan pasti apa shibrun sakilan wahtajalan gawe hujjah sapa man wong za'ama kang nyana sapa wong annal masyuba ing setuhune perkara kang dicampur ikulah thawaba ora ana pahala iku alaihi ikulah thawaba ora ana pahala iku mawujud alaihi ing atase masyub biwajhaini kelawan wajah loro. Al awwalu te kang pertama iku ma barang ruwiya kang direwayataken sapa Abu Hurairah ta Imam Abu Hurairah annahu setuhune Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku qala dawu sapa Kanjeng Nabi liman kadue wong asyraka kang nyekutuaken sapa man fi amalihi ing dalem amale wong dawe priben khudz ngalapa sapa sira ajraka ing pahala sira mimman saking wong amilta kang agawe sapa sira lahu kadue man wa anhu lan saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam annahu satuhune Kanjeng Nabi Muhammad iku qala dawu sapa Kanjeng Nabi Muhammad innallaha satuhune Gusti Allah iku yaqulu dawu sapa Gusti Allah ana utawi isun iku aghnas syurakai wong kang banget sumugih ing dalam sekutonan anis syirki saking syirik min amalin saking amal amalan kelawan amal asyraka kang amalan usyrika kang disekutoni fihi ing dalam amal apa ghairi sa'liyane sun taraktu ninggalaken sapa ingsun fihi ing dalam amal apa nasibi ing bagian ingsun li syariki maring sekutu ingsun wa ujiba lan dijawab bi anna lafdz syariki kelawan setuhune lafaz asyarik iku mahmulun ditanggung ala tasawi ar-ra'iyaini ing atase sejajare wong kang bertanggung jawab loro wa qad bayyana lan teman-teman jelasaken sapa kita anna inda tasawi setuhune iku tetep ing dalem sandinge tasawi persamaan iku yan habitum nggagalaken apa kullu wahidin saben-saben suwiji minhuma saking mutasawi bil akhari kelawan liyane wa'lam lan sapa sira anda khatiras sukani setuhune iku khanana khatiras sultani qad yakunu fi suwaril ibadati wa anwa'il khairati wa hubbil karamati wa'lam lamus anna khatiras sukani ingatase setuhune kang kumreteg ing dalem panggonan iku qad yakunu terkadang ana po khatiras sukan iku fi suwaril ibadati ing dalem bentuk ibadah wa anwa'il khairati lan pira-pira warnane kebagusan wa hubbil karamati lan demen ing pira-pira kemuliaan
wa huwa uti khatirus sukan iku la yazalu ora ginsir-ginsir ma'al insani sartang manusia hatta yukhlisa singka ikhlas sapa wong fa idza akhlasa mangka nalikan ikhlas sapa wa afaraqahu mangka misah sapa wong wala atma'u lan ora tamak sapa wong wa huwa uti khatirus sukan iku balighun wong kang balighun wong kang banget fi syukri ing dalam syukure wal khairi lan kebagusane yakti nekani sopal insan min kulli tariqin saking saben-saben dalan illa min babil ikhlasi angin saking dalan ikhlas fakun mangka ana sapa sira iku kholison wong kang ikhlas walau kunta lan senajan ana sapa sira fil ikhlasi ing dalam ikhlas walau kunta lan senajan ana iku fil ikhlasi ing dalam ikhlas apa ma barang taro kang ningali sapa sira nafsaka ing awak dhewe kira fi maqamil ikhlasi ing dalam maqam al ikhlas faslun utawi ki kula fasal fi adabi dzikri az-zikru utawi zikir iku lahu iku tetep kadhe zikir adabun utawi tata krama sabiqatun kang wis dingin wa adabun lan tata krama lahiqatun kang nyusuli wa adabun lan adab muqaranatun kang barengi wa min halan iku setengah saking adabu zikri zahiratun utawi ana kang zahir wa minha zahiratun utai adab zahir wa min halan iku setengah saking adab zikri batinatun utai adab batin amal adabu anapun utai adab as-sabiqatu kang dingini iku fanaqulu maka ngucap sapa kita ala saliki ing atas awal fanaqulu maka ngucap sapa kita ala saliki ba'da taubati ala saliki wajib ing atase wong kang ngambah saliki ing atase wong kang salik ing atas ala saliki wajib ing atase salik bataubatin dalam sawise tobat wa tahdzibin nafsi lan biasa akan lan biasa akan jiwa birriyadati kelawan riyadhah wa taltifil asrari lan nglembutaken hati wa tahyiatiha lan mendorong ati litawasumil hadarati maring tanda-tanda kehadiran bi'tizalil khalaiki kelawan ngadoi piro-piro makhluk wa takhfifil alaiki lan ngentengaken piro-piro hubungan wa qad'i kulli aikin lan mutus saben-saben kang bisa ganggu wa tahsili ilmil adyani lan ngasilaken ilmu agama wal abdani lan abiro-biro badan al mafrudi kang diwajibaken alal a'yani ing atase piro-piro kahanan wa tahriril maqasidi lan bebasaken piro-piro tujuan fa innaha mangka setuhune sekabehane iku arwahu maqamatil qasidi piro-piro ruh maqame wong kang neja bi antakuna kelawan nyentaan apa maqamatul qasid iku syar'iyatan berupa syariat la adiyatan ora kang bangsa kebiasaan wa alaihi lan ing atase salik ikhtiyaru dzikrin utawi wa alaihi lan iku wajib ing atase salik ikhtiyaru dzikrin utawi milih zikiran li halihi maring keadaane salik munasibin kang sesuai apa zikir fayadda abu mangka memulai ya pak sapa wong ala zikrihi ing atase zikire salik wa yuwazibu lan nglanggengaken sapa salik ing zikir wa minal adabi lan iku setengah saking adab al malbasu utawi pakaian al halal kang halal at-tahiru kang suci al mutayyabu kang diwangi-wangi birraihati kelawan wangian at-tayyibati kang enak wa taharatul batin lan suci batin bi aklil halali kelawan mangan kang halal fa inna dzikra maka setune zikir
Wa ingkana lan senajan ana apa zikir iku yudhibu ngilangaken apa zikir al ajza'a ing pira-pira juz annasyi'ata kang tumbuh minal harami saking haram illa annahu ing setune zikir idza kana nalikane ana apa zikir idza kana nalikane ana apa al batinu batin iku khalian sepi minal harami saking haram awis syubhati atau bersih saking syubhat takunu mangkana po faidatu dzikri faedah zikir fi tanwir kulubi ing dalem nerangaken hati iku aktsaru luwi akeh idza kana al batin iku aktsara luwi akeh wa ablagha lan luwi mantep wa idza kana lan nalikane aneku fil batini ing dalem batin apa haramun haram ghasalahu mangkam berseni apa zikir ing haram minhu saking batin wa nadzafahu lan bersiaken apa zikir ing batin fakanat maka ana apa faidatuhu faidah zikir hina izin ing dalam nalikane kana fil batin haram fit tanwiri ing dalam menerangaken hati iku ad'afa luwih lemah ala taro anad nah ningali sapa sira annal ma'a ing setuhune banyu idza ghasalta nalikane basu sapa sira bi kelawan banyu al mutanajjisa ing mutanajjis apa sing ilang azala mangka dadi ilang apa an najasatu najis falam takun lan ora ana iku fihi ing dalem najasa apa mubalaghatun banget-bangetaken fit tandzifi ing dalem bersiaken walidzalika maka krana mengkono-mengkon mazhur yustahabbu disunaken apa ghusluhu basui mutanajis tsaniyatan ingkang kaping loro wa salisatan lan kang kaping telu wa idza kana lan nalikane pal mahallu panggonan al maghsulu kang dibersiaken iku kholian sepi anin najasati saking najis izdada mangka dadi tambah opo bahjatun suciye wa nadharatun lan cemerlange min awwali ghuslihi saking kawitan baswimma wa idza nazala lan nalikane temurun opo zikru zikir al qalba ing ati fa in kana mangka lamun ana iku fihi ing dalem ati apa zulmatun kegelapan nawarahu mangka nyinari apa zikir ing hati wa in kana lan lamun aniku fihi ing dalem hati apa nurun cahaya zadahu mangka nambahi apa zikir ing nur wa kasarahu lan ngakehaken apa zikir ing nur wa adabuhu lan utawi adab zikir iku al muqaranatu muqaranah wa adabuhu lan utawi adab zikir iku al muqaranatu muqaranah al ikhlasu iku al muqaranatu muqaranah wal ikhlasu lan ikhlas wa tatyibul majlisi lan wangi-wangiaken majlis birraihati kelawan bau kelawan mambu-mambu al thayyibati kang wangi li ajlil malaikati krana arah malaikat wal jinni lan jin wal julusulan lungguh mutarabbi'an hale lungguh silah atau mustaqbilal kiblati hale madhep kiblat ingkana lamun ana sapa wong iku wahdahu dhewekane wong wa ingkana lan lamun ana sapa wong ku fi jamaatin ing dalem jamaah fahithun taha maka ing dalem sekirane rampung bihi kelan wong opal majlisu majlis wa wada'a lan nyelehaken sapa wong rohataihi ing telapak lorone wong ala fahidaihi ing atase pupu lorone wa ghammata lan mermaken sapa wong ainaihi ing mata lorone wong ma'abaqa'i tawajjuhihi sarta tetepe ngarahaken sapa wong ing ainaihi ya nasba ainaihi ing pancere mata lorone wong qalu ngucap sapa ulama
Wa ingkana lan lamun ana sapa wong iku tahta nadhri syaikhin. Wa in kana lan lamun ana sapa wong iku tahta nadhri syaikhin ing dalem pengawasan guru, takhayyal mangka angen-angen sapa sira syaikhahu ing gurune wong iku baina ainaihi ing dalem antarane mata lorone wong. Fa innahu mangka setuhune syaikhuhu iku rafiquhu bature wong fit tariqi ing dalem dalan. Wa hadihi lan kang nuduhaken syekh ing wong wa yastamidda lan nyenta. Wa yastamidda lan nyenta nguluraken tangan sapa wong biqalbihi kelawan atine wong atau wa yastamidda lan nyenta nerusaken sapa wong biqalbihi kelawan ati awwala syuru'ihi ing dalem kawitane tumandane wong fi dzikri ing dalem zikir min himmati syaikhihi saking himmah saking semangate gurune wong mu'taqidan haleh nekadaken annastimdadahu setuhune ngalape wong minhu saking syekh wastimdaduhu yaiku ngalape wong minan nabiyyi saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam li'annahu karena setuhune nabi karena setuhune syaikhuhu iku nabibuhu wakile Kanjeng Nabi Muhammad wa ayyadhkura lan nyenta zikir sapa wong biquwatin kelan kekuatan tammatin kang sempurna tapi ma'at ta'zimi sartane ngagungaken ma'at ta'zimi sartane ngagung wa tas'idi la ilaha illallah lan ngunggahaken lafadz la ilaha illallah min fawqis surrati saking dhuwure wudel min fawqis surrati saking dhuwure wudel. Nawian haleh niat sapa wong bila ilaha kelawan lafadz la ilaha niate nafyama ing nafyaken barang siwallahi kang sakliyane Gusti Allah andil qalbi saking ati wa nawian lan neja sapa wong bi illallah kelawan illallah niat isoluha yaiku numekaaken illallah ilal qalbi maring ati al-lahmi kang bangsa daging as-sonubari kang as-sonubari yusakli kang sonubari bentuke liyatamak kana supaya dadi mantep apa illallahu lafadz illallahu bil qalbi ing dalem ati wa yusri lan nglaku akan sapa wong bijami'il a'dha'i kelawan sekabehane pira-pira anggota badan wa yahdari makna zikri lan hadiraken makna zikir biqalbihi kelawan ati wong ma'a kulli marratin sarta saben-saben ambalan. Qala wis dawu sapa ba'duhum la yasihhu rasah opo ayyakuna yenta ana opo taraddudu zikri ngulang-ngulang zikir marrotan kelawan seambalan ba'da marrotin ing dalem sawise seambal illa bimaknan angin kelawan makna ghairil awwali kang liyane makna al awwali kang pertama
Wa qala wa adna darajati dzikri lan utawi paling rendah derajat zikir iku annahu setuhune kelakuan iku kullama qala ya nalikane ngucap sapa wong la ilaha illallah kullama qala la yakunu ora ana iku fi qalbihi ing dalem ate wong apa syai'un suwiji-wiji ghairullahi kang sakliyane Allah illa wa nafahu angin lan nafiaken sapa wong ing ghairullah min qalbihi saking atene wong wa matal tafata lan sumangsane menoleh ilaihi maring qalbihi fi hali zikrihi ing dalam tingkah zikir wong faqad anzalahu maka teman-teman nurunaken atau manggunaken ing si wong manzilatal ilahi ing panggonan pangeran min nafsihi saking awake dhewe wong. Qala wis dawuh sapa Allah taala ara'aita man ittakhadha ilahahu hawahu wa qala la taj'al ma'allahi ilahan akhar wa qala alam ahad ilaikum ya bani adam alla ta'budu syaitan wa fil hadithi 'anil nabi sallallahu alaihi wasallam ta'isha 'abdun dinar wa in kana dinar wa dirham la ya'bud ta'isha cilaka sapa abdud dinari hambane mata uang dinar ta'isha cilaka sapa abdud dirhami hambane mata uang dirham wa ingkana lan senajan anapa dinaru dinar wa dirhanu lan dirhan ikula la yu'badani ora disembah apa dinar lan dirham biruku'in kelawan ruku' wala sujudin lan ora sujud wa inna ma dzalika lan angi pestine utawi mengkono-mengkono ibadatu dirham wa dinar iku biltifatil qalbi kelawan menoleh ati ilaihi maring dinar lan dirham karena itu falatasykhu maqarasah minhu saking zikir apa la ilaha illallah lafadz la ilaha illallah illa binafyi ma fi nafsihi angin kelawan nafiaken barang fi nafsihi kang tetep ing dalem awak dheweke wong wa qalbihi lan ati wong mimma saking barang siwallahi kang saklene Gusti Allah taala hale mahaluhur sapa Allah wa man utasapane wong iku imtalaa dadi kebek apa qalbuhu atene wong bisuwaril makhsusati kelawan gambaran pira-pira kang dipanca indra lau qala la mengucap sapa wong alfa marratin kelawan sebuah ambalan qallama ya setitik barat yas'uru ngrasa apa qalbuhu atine wong bimaknaha kelawan maknane la ilaha illallah wa idza farigha nalikane rampung atau kosong opal qalbu hati an ghairillahi saking sakliyane Gusti Allah lau qala lamun ngucap sapa wong marrotan kelawan saambalan wahidatan kang siji Allah ing lafaz Allah yajidu makan nemu sapa wong minal ladzati saking kenikmatan ma ing barang la yastatiu kang ora mampu opal lisan wasfahu la yastatiu opal lisan wasfahu ing nyifati lazat mala wasfahu ing nyifati lazat atau qauluhu qala wistawu sapa Syekh Abdul Rahim Al-Qannai qultu ngucap sapa ingsun marrotan kelawan saambalan ngucape apa la ilaha illallah thumma lam ta'ud mangka ora kembali semalam ta'ud mangka ora kembali ilayya maring isun wa kana lan anaiku fi taihi bani Israila ing dalem pegunungan Bani Israil wa kana iku fi taihi abdun utawi
hamba aswadu kang ireng kullama qala ya kullama qala setiap kali ngucap sapa abdun aswad la ilaha illallah ing lafad la ilaha illallah dadi apa abyadha mangka dadi putih sapa wong min ra'sihi saking endase wong ila qadamihi maring dlamakane wong wa tahqiqul abdi lan utawi ngrealisasiaken utawi nahqiqaken hamba bila ilaha illallah kelawan lafadz la ilaha illallah halatan ing siji tingkah min ahwalil qalbi saking pira-pira tingkah ati la yu'abbaru kang ora bisa diibarataken anha saking ahwal apa al lisanu lisan wala yaqumulan ora jumeneng biha kelawan halah apa jinanun pira-pira ati wala ilaha illallahu lan utafi lafadz la ilaha illallah wa in kanat lan lamun ana apa la ilaha illallah iku kholasatul kholasa ikhlasane ikhlas minat tawajjuhati saking pira-pira tawajjuh fahiya mangka utai la ilaha illallah iku miftahu haqaiqil qulubi pembuka hakikate pira-pira ati wa turaqi lan dadi mung wa tarqi salikin lan munggahe pira-pira wong kang salik ila awalimil ghuyubi maring pira-pira alam ghaib wa minan nasi lan iku saking manusa man utai wong ikhtaro kang milih sapa man maulahu ya maulahu ing pangerane wong azzikra ing zikir bihaitsu takunu kelawan sekirane ana opo al kalimatani kalimat toro ikul kal kalimati kaidane kalimat al wahidati kang siji la yaqu kang ora tumiba bainahuma ing dalam arti ing dalam antarane kalimat loro opo takhallulun sesuatu sing masuk kharijun kang bangsa luar wala dhihniyun lan kang bangsa ati kaila yakhudha sehingga orang ngalap sapa syaitanu setan nasibahu ing bagiane setan fa innahu mangka setuhune wong fi mithli hadzal maudhu' ing dalam ikilah maudhu' bil mirsadi kelawan mirsad li ilmihi karena weruwe wong bidhafis saliki kelawan lemah salik an suluki hadhil audiyati ing saking jalane ikilah pira-pira audiyah pira-pira lembah li bu'diha karena aduwe audiyah an adatihi saking adate wong la siapa pemaning ing kana lamun ana sapa wong iku qaribul ahdi pareke zaman bisuluki kelawan suluk qalu ngucap sapa wong hadza utawi iki iku asra'u luwih cepet apane fathan bukane lil qalbi maring ati wa taqriban lan kepareke minar rabbi saking pangeran wa qala lan ngucap sapa ba'dum sebagian ulama tatwilul maddati utawi ndawa akan mad min la ilaha illallah iku mustahsinun perkara kang bagus mandubun kang disunaken opo ilaihi saking tatwil li anna dzakira karena setuhune wong kang zikir fi zamanil maddi ing dalem zaman dawaken iku yastahdiru amri hadir sapa wong fi zihnihi ing dalem ati wong jami'al abdadi wal andadi jami'al abdadi ing sekabehane wal andadi thumma yunfiha mangkari-kari nafiaken sapa wong ya thumma yunfiha mangkari nafiaken sapa wong ing tatwilul maddah wa yu'aqibu lan nglanjutaken sapa wong zalika ing mengkono-mengkon mazkur biqaulihi la ilaha illallah fa huwa mangqut la ilaha illallah iku aqrabu parak ilal ikhlasi maring ikhlas liannahu karena setuhune yakunu ana sapa al iqraru
pengakuan bil ilahiyati kelawan kepangeranan. Wa huwa utai wong wa innafa lan lamun nafiaken sapa wong bila ilaha kelawan lafadz la ilaha ainahu ing kahanane Allah faqad asbata maka teman-teman netepaken sapa wong bila kaunatin ya bila kaunatin kelawan bila kaunah kelawan ora rupa makhluk balla nurun bal illa nurun angin kecuali hati yudi'u kang yudau kang diselehaken apa nur alal qalbi ing dalem ati fayunawwiruhu mangka madangaken apa la ilaha illallah ing qalbu wa minhum lan iku setengah saking ulama man utai wong qala kang ngucap sapa man tarkul maddi utawi ajan dawa utawi ninggalaken mad iku aula luwih utama li'annahu krana setuhune wong rubama mata bukan bae mati fi zaman talaffuzi ing dalam zaman lafadzaken bila ilaha kelawan la ilaha qabla an yasila nyenta sedurunge nyenta tumeka sapa wong ila illallah maring lafaz illallah wa minhum lan iku setengah saking wong man utawi iku setengah saking ulama man utawi wong qala kang dawuh sapa man in qasada lamun najas sapa wong al intiqala ing berpindah minal kufri saking kufur ilal imani maring iman fatarkul maddi maka uta ninggalaken mad iku aula luwih utama liyusri'a supaya enggalaken sapa wong al intiqala ing berpindah ilal imani maring iman wa in kana lan lamun ana sapa wong iku mukminan mukmin fal maddu mangka tendawaaken iku aula luwih utama lima kang barang taqaddama kang wis dinapa ma wa adabuhu lan utai adab zikir allahiqatu kang menyusul iku idza sakata iku wal allahiqatu idza sakata bi ikhtiyari bi yakhduru ma'a qalbihi idza sakata nalikane meneng sapa wong bi ikhtiyarihi kelawan pilihane wong yakhduru hale ngadiraken sapa wong ma'a qalbihi sarta atine wong mutalaqqiyan haleh nemuaken liwaridiz zikri maring kang tumekane zikir wahia utawi maridu zikri iku al ghaibatu zat kang ghaib al hasilatu kang hasil akibat zikri ing dalem sawise zikir wa tusamma lan diarani opo al ghaibiyah al hasilah akibat zikri iku an-naumatu aidon halemaning fakama annallaha maka kaya setuna Gusti Allah taala iku ajra nglumaken sapa Gusti Allah al adata ing kebiasaan bi irsalir riyahi kelawan ngirimaken angin nasron kelawan nyebaraken baina yaday rahmatih ing dalem arsane rahmate Gusti Allah al-mutribati rahmatihi al-mutribati kang rendah kang asor ajro makang lakuaken sapa Gusti Allah al-adata ing adat bi irsali riyahi zikri kelawan ngirim angin zikir nasron haleh nyebaraken baina yadi rahmati ing dalem antarane adepane rahmate Gusti Allah al-aliyati kang luhur fala'allahu maka menawa Gusti Allah iku yaruddu jawab alai ngatasé wong ma ing barang ya'muru kang bangun sapa wong qalbahu indal ati wong
fi lahdhatin ing dalem zaman kang sejelat ma ing barang la ta'muruhu kang orang bangun ing qalbu sopal mujahadatu muwajahadah war riyadatu lan riyadhah fi nahwi 30 ing dalem sepadane 30 apane sanatan taune wa hadzal adabu lan utawi ikilah adab iku talzamu dadi lazim apa iku talzamu netepaken sapa zakiru wong kang zikir al-wa'i kang sadar al-mukhtari kang milih amal maslubu anapun utawi amal maslubu al-ikhtiyararu fahuwa ma'a ma yaruddu alaihi min al-adhkar wa ma yaruddu alaihi min jumlatil asrar. Amal maslubu anapun utawi kang maslub ya. Anapun utawi kang terbalik al-ikhtiyaru kang amal maslubul ikhtiyaru al-ikhtiyaru kang ikhtiar kang sengaja iku fahuwa mangute maslubul ikhtiyar iku ma'ama sakne barang ya duruddu ya kang jawab aling atase ma minal azkari saking pira-pira zikir wa malan barang ya ruddu ya kang jawab aling atase ma min jumlatil asrari saking golongane pira-pira rahasia faqat tajri maka teman-teman lumaku ala lisani ing atase lisane mazku maslubul ikhtiyar Allahu au hu au la au au sautin atau saut bi ghairi harfin kelawan tanpa suara au takhbitu fa'adatuhu at-taslimu lil warid. Au sautin atau suara bi khairi harfin kelawan tanpa huruf au takhabbutin fa'adabuhu maka utawi adabe wong iku ataslimu paslah lil waridi maring kang tumeka wa ba'da qida'il warid lan ing dalem sawise rampunge warid yakunu mangkana sapa wong ku sakinan wong kang anteng sakinan wong kang meneng wa hadzal adabu utawi ikilah adab iku liman kadue wong yahtaju kang butuh sapa man ila zikril lisani maring zikir lisan amma zakir anapun utawi wong kang zikir bil qalbi kelawan hati iku fala yahtaju mangka ora butuh apa zikir hati ila hadzal adabi maring ikilah tata krama. Yang pertama kita harus tahu konsep daripada ikhlas itu bagaimana dan apa yang terjadi ketika orang melakukan itu bukan karena ikhlas atau karena riya. Jadi kita lihat bahwasa anna kulla syai'in yutasawwar an yashuba bihi syai'un. Ketika kita berbicara tentang ikhlas, maka kita bisa menggambarkan kepada sesuatu yang bercampuran, sesuatu yang bercampur, sesuatu contohnya sumpahnya antara air kecampur dengan minyak. Kalau seumpama minyak itu kita buang satu persatu sampai minyak itu hilang, maka otomatis air itu akan menjadi air yang khalis, ya, akan menjadi air yang khalis, air yang murni, tidak ada campuran apapun. Wa yusammal fi'lul musaffi ikhlasan.
Lah, perbuatan yang dilakukan dengan tanpa atau dengan menghilangkan campuran-campuran tersebut, maka perbuatan itu dinamakan perbuatan yang ikhlas. Gampangnya kalau sumpama dalam ibadah, ya, ya. Yang sumpama pertama kita melakukan ibadah, masih ada campuran selain lillahi ta'ala, ada li ajli, baik itu li ajlil jannah atau li ajli ibti'adi anin nar, itu mesti ada masyubah namanya. Masyubah. Kalau sumpama campuran-campuran li ajli itu kita hilangkan secara khalis, secara murni, maka orang itu berarti melakukan ibadahnya adalah betul-betul lillahi ta'ala. Karena itu fala budda min dzalika al-fi'lu min 'idn famata kana fil fi'li wahidan summa dzalika illa anna al-'ada jarat bi takhtis al-nas. Itu seperti itu. Namun karena kita melihat apa yang namanya adat itu kembali kepada sesuatu yang ikhlas, itu berarti hubungannya selalu dengan ibadah. Secara adat ikhlas itu berlaku adalah tajridu qasdi taqarrub illallah an jami'ish syawaib, yaitu adalah melakukan segala sesuatu semata-mata karena taqarrub kepada Allah Subhanahu wa ta'ala dengan menghilangkan campuran-campuran yang lainnya. Ya. Sama seperti ilhad, yang namanya ilhad itu kan arti daripada ilhad itu ateis, komunisnya. Itu arti daripada ilhad itu al-mailu, yaitu ada keberpalingan. Secara uruf yaitu ada al-mailu anil haq, yaitu berpaling dari Gusti Allah yang maha hak, maka itu dinamakan ilhad. Jadi sini bergabung antara definisi yang sesungguhnya dengan definisi yang sudah berkembang secara uruf, secara adat. Itu bisa sama-sama dinamakan sebagai mu'arif atau sebagai ta'rif definisi. Nah, kalau sumpama kita sudah tahu mengerti itu, maka hakikatnya ya yang mendorong seseorang untuk melakukan amal itu yang pertama adalah ruhani. Ya, ada ruhani, ada nafsani atau syaitoni. Nah, syaitoni dengan nafsani harus sama. Ada ruhani, ada nafsani, nanti ada kedua-duanya. Ada campuran antara ruhani dengan nafsani. Ya, antara ruhani dengan nafsani itu nanti sama. Pertama, kalau sumpama yang melakukan ruhani faqat, maka itulah yang dinamakan ikhlas. Kalau sumpama syaitoni atau nafsani, maka itu dinamakan adalah riya. Ya, ada ikhlas. Kalau ikhlas itu adalah amal perbuatan yang didorong oleh ruhani manusia. Tapi kalau amal itu adalah riya, berarti amal yang mendorong itu adalah syaitoni atau nafsani. Itu. Atau murakkabun minhuma. Yang kedua ba'ithan itu adalah murakkab yang tersusun dari apa? Tersusun dari dua hal, yaitu antara nafsani dengan antara ruhani dengan nafsani. Kalau ruhani dengan nafsani, maka nanti kita lihat mana yang lebih dominan. Ya, mana yang lebih, kalau sumpama yang dominannya itu adalah ruhani, maka nanti bisa masih mendapatkan thawab, masih bisa mendapatkan pahala. Ya, seperti hanya orang yang melakukan ibadah secara ruhaninya itu adalah ada lillahi ta'ala, nanti secara nafsannya dia pengen mendapatkan pahala dan mendapatkan surga. Dan mendapatkan surga dan pahala itu adalah keinginan nafsani atau keinginan ruhani? Itu adalah keinginan ruhani. Ya, maka nanti masuk dalam kategori yang termasuk masih dalam kategori ikhlas. Tapi kalau seumpama dia ingin melakukan amal, ya, lalu dia supaya ingin mendapatkan perhatian daripada masyarakat agar dia bisa dapat
dipilih sebagai caleg atau apapun, itu kepinginan untuk mendapatkan jabatan itu termasuk nafsani atau ruhani? Nafsani. Kalau itu nafsani maka sudah bukan ikhlas lagi, maka itu masuk dalam kategori yang ghairu ikhlas atau ruhani. Ini. Jadi motivator atau al-ba'its ya, yang memotivasi seorang melakukan amalia itu adalah motivasi yang berupa ruhani, motivasi yang berupa nafsani, ataupun yang murakabun bainahuma. Kalau kita lihat dari yang pertama, ya, kalau orang itu melakukan perbuatan yang pendorong perbuatan tersebut adalah ruhani, maka tidak bisa digambarkan lagi bahwa orang itu adalah orang sangat mencintai kepada Allah dan tidak ada hal duniawi apapun yang bersemayam di dalam hatinya. La yujad fi qalbihi dunya maqarrun. Tidak ada bersemayam apapun sedikit pun yang ada tersebut di dalam hatinya. Fahina idin, kalau orang yang sudah melakukan hal seperti, maka takshifu, ya, semua perbuatan-perbuatannya, gerakan-gerakannya akan nampak dalam sebuah sifat. Kalau orang itu sudah melakukan hal seperti itu, falayak dihaj, dia sudah tidak memikirkan untuk memenuhi kebutuhan sehari-harinya, ya, dia tidak seneng beli mikiri mangan, mikiri minum, pengennya puasa baik, illa likaunihi, kecuali hanya sebatas untuk menghilangkan darurat saja atau untuk memperkuat supaya dia bisa melakukan taat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, taqwiyatit ta'ah saja. Gina pemudan itu. Famithlu hadza law akala, kalau sumpama dengan seperti apabila dia minum ataupun fahadza khalisul amal min jami'i harokatihi wasak, maka dari itu makannya, gerakannya itu masuk dalam kategori khalis lagi. Dia makan bukan untuk kenyang, tapi dia makan untuk apa? Lil ibadah, ikhlas lagi. Gerakannya akan menjadi, jadi mata rantai ikhlasnya itu adalah dari mulai proses dia melakukan untuk ibadah sampai dia masuk dalam ibadah, itu mata rantainya sudah ikhlas semua. Mangane, ya, bukan karena sambil supaya wareg. Kalau kita makan kan supaya supaya wareg, tapi makannya hanya li ajli izalati darurah. Ini udah gak kuat sekali baru makan. Kalau sudah keringat dingin itu baru makan. Ngertos sama badan. Yang kedua yaitu al-ba'itsnya adalah nafsaniyah. Kalau nafsaniyah, maka tidak bisa digambarkan lagi bahwa orang itu tidak ada sisi cintanya kepada siapa? Pada Allah Subhanahu wa ta'ala. Ya, illa min muhibbin nafsi wad dunya, ya, yang betul-betul tenggelam ke dalam keduniawiannya. Makanya bihaitsu lam yabqa, tidak ada sisi rasa cinta dia kepada Allah Subhanahu wa ta'ala di dalam hatinya. Fakta sabat jim af'alihi sifat falimis alih min ibadihi. Karena itu apa yang dilakukan oleh dia dalam ibadahnya tidak akan bisa kita temukan keikhlasannya. Yang ketiga yaitu adalah, ini yang rada ruwet, yaitu adalah percampuran di antara dua nafsani dan dua ruhani. Ini saya gambarkan ini kalau secara filsafatnya sangat luar biasa. Ada asar-asar, ada pengaruh, mana pengaruh yang kuat di antara ya kedua motivator itu. Kalau sumpama keduanya sama-sama ya mempunyai kekuatan yang sama, maka nanti keduanya akan saling menjatuhkan. Kalau dia tuh saling menjatuhkan, maka yang lebih dominan kuat nafsani dengan kuat ruhaninya, ini masing-masing orang berbeda-beda. Ya, masing-masing orang berbeda-beda. Ada orang yang antara ruhani dengan nafsaninya itu sama. Tapi karena dia latar belakang pendidikannya seumpama, latar belakang lingkungannya seumpama beda, maka bisa jadi ruhani akan dikalahkan oleh nafsani. Atau keduanya sama-sama mempunyai mempunyai ruhani yang sama, nafsani yang sama,
tapi pendorong ke arah nafsaninya itu lebih kuat karena tuntutan, bukan karena dia tidak berpendidikan agamis ya, tapi karena tuntutan kecenderungan sehingga mengakibatkan ya ruhani itu akan dikalahkan oleh nafsani, maka akan berubah itu bukan menjadi yang mukhlis tapi juga akan menjadi sebuah perbuatan yang riya. Nah, kalau sumpama kita ibaratkan yang gampang di sini. Wa in kana ahadul fi'laini mimma yuqarribuhu ya, wa idza jaa bima yuqarribuhu shibron. Ya. Nah, itu nanti di situ ya ketika ada konsep wa may ya'mal mithqala dzarratin khairan yara wa may yaf'al mithqala dzarratin syarran yara. Kalau seumpamanya perbuatan apapun, kebaikan apapun, sedikit atau tidaknya pasti dia akan berpengaruh pada hatinya. Perbuatan yang sedikit pun, yang jelek sedikit pun pasti akan berpengaruh kepada dirinya. Ya. Perbuatan yang baik pasti akan berpengaruh, perbuatan yang jelek pasti juga akan sedikit ataupun banyaknya. Seperti orang yang makan satu kacang saja, atau makan atau minum obat-obatan, pasti ada pengaruh kepada badannya. Maka dari itu ya, mithqala dzarratin, perbuatan yang sedikit ya, sangat sedikit perbuatan baik itu tidak akan sia-sia. Pasti akan mempunyai pengaruh di dalam hati dalam taqarrub kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan perbuatan jelek sedikit pun pasti akan berpengaruh untuk menjauhkan orang tersebut dari Allah Subhanahu wa taala. Sama-sama keduanya bisa-bisa yang taqarrub, yang bisa tabaid, menjauhkan. Maka dari itu kita tidak boleh tidak boleh meremehkan perbuatan baik walaupun itu dianggap remeh, dan kita tidak boleh menganggap remeh sesuatu perbuatan yang tidak baik ya, karena itu akan bisa menjauhkan diri dari babullah Subhanahu wa taala. Kita tidak boleh meremehkan perbuatan yang baik walaupun itu dianggapnya remeh. Karena apa? Karena itu bisa atharut taqarrub kepada Allah walaupun shibron, walaupun hanya cuma sejengkal. Nah, sekarang logikanya begini. Wa in kana wa idza jaa bima yuqarribuhu shibron ma'a ma yub'iduhu shibron. Kalau seumpama seseorang itu melakukan perbuatan baik satu jengkal, lalu dia melakukan perbuatan jelek satu jengkal, ini maka jelas otomatis ini akan menjadikan menjadi kosong-kosong. Menjadi kosong-kosong. Sebab apa? Sebab sesuatu yang baik itu akan menghapus sesuatu yang baik pun nanti akan bisa terhapus dengan perbuatan yang jelek, maka nanti akan bisa jadi kosong-kosong. Tapi kalau seumpama kita melakukan perbuatan baiknya 2 dan perbuatan jeleknya 1, maka otomatis ya kita akan mendapatkan 1. Kenapa? Karena yang 1 shibron sudah dilahap oleh yang 1 shibron kejelekan, maka tinggal 1 shibron. Maka dari itu kita jangan ketika melakukan perbuatan yang tidak baik ya, jangan kita balas dengan perbuatan baik cuma 1, tapi lakukan perbuatan baik sebanyak-banyaknya. Harus melebihi daripada perbuatan jelek yang kita lakukan. Dan wa in kana hadul fi'laini, apabila salah satu perbuatan 2 ini ya termasuk sesuatu yang bisa mendekatkan kepada Allah Subhanahu wa taala dengan 2 shibro, dan perbuatan yang kedua bisa mendauhkan kita di Allah shibron wahid, maka otomatis di situ masih ada athar, yaitu adalah 1 shibron kebaikan kita. Yani, makanya waktu jadi sini ya, bagaimana konsepsi orang yang syirik kepada Allah Subhanahu wa taala. Ada yang mengatakan bahwasanya wal fi'la la thawaba alaihi biwajh. Orang yang menyangka bahwasanya annal masyub la thawaba alaihi biwajhini. Itu orang yang
melakukan perbuatan dengan tanpa ikhlas, itu dia tidak akan bisa mendapatkan pahala. Kenapa? Karena pertama dari hadisnya Abu Hurairah. Ya. Qala Nabi liman asyraka fi amalihi. Liman asyraka fi la thawaba alaihi. Khudh ajraka biman amilta lahu. Ya. Silakan kamu ambil pahalamu dengan apa yang kamu lakukan kepadanya. Qala innallaha ta'ala ana aghna syuraka'i. Saya adalah orang yang paling terbebaskan dari syirik, ya. Yang paling terbebaskan dari syirik, anis syirki, dari perbuatan-perbuatan yang disyiriki, yang dia lakukan karena syirik, bukan karena semata-mata karena saya. Makanya taraktu fi nasibi, saya akan tinggalkan ya untuk bagian-bagian saya li syariki wa ujiba bi anna lafdz syarik mahmulun anit tusawir ra'iyani. Maka dari itu kalimat syarik itu adalah termasuk kalimat yang sama dari ra'iyani, yang bertanggung. Ya, kalau seumpama kita melakukan semua amal ya yang disutu bukan karena lillahi ta'ala, berarti kita ini mengharapkan satu dari Allah subhanahu wa ta'ala, dua dari yang kita harapkan selain Allahnya. Ya, maka dari situ di sini akan terjadi waqad bayyana anna tasawi nukhbitu kullahi, otomatis tidak mungkin kita bisa mendapatkan kedua-duanya, tidak bisa mendapatkan satu-satunya. Otomatis kalau seperti itu, yang bisa memberikan thawab itu hanya Allah subhanahu wa ta'ala, maka otomatis syirik itu harus dihilangkan agar kita bisa mendapatkan ujroh dari yang bisa memberikan ujroh tersebut. Nah, itu. Kemudian kaifiyatul zikri, ya. Kaifiyatul zikri, adab-adabnya zikir. Pertama ada yang as-sabiqah. Ya, as-sabiqah, ya, salik ini pertama harus tobat dulu. Ya, cara-caranya supaya kita bisa berzikir. Kemudian apalagi membersihkan hati. Ya, harus riyadhah, latiful asrar. Lalu kita memberikan dukung dengan tanda-tanda hadarat dengan cara menjauhkan diri dari makhluk, mulai merenggangkan diri berhubungan dengan yang lain selain Allah, dan harus memutuskan kulla'aik, ya, sesuatu yang bisa mengganggu perjalanan zikir seseorang. Lalu tahsilul ilmil adyan, kita belajar ilmu agama, wal abdan, ya, wal mafru'alan wa tahrirul qasid fa innahu arwahu maqamil qasid bi an takuna syar'iyatan la adiyatan wa alaihi, dan kemudian dia harus memilih zikir yang kira-kira pas dan pantas, yang sesuai dengan si salik tersebut, agar dia bisa memulainya dan dia bisa mulai melanggengkannya. Zikirnya sing gampang-gampang aja, sing angel-angel seumpama. Enggak kecuali, makanya kalau seumpama zikir sing angel kok beli apal-apal, ya. Contohnya birhatihin karirin tatlihin turonin masjalin bazalin tarqobin barhasin ghalmasin khutirin qalnahudin bersyanin kadhirin musakhin barhayula bashkilakhin kozmazin an ghalalitin qabaratin ghayaha kaidahula samkhahirin shamhahirin bikahtohinahin basyarin syintunasin samkho baruh. Angel zikir gue sing gampang bae, ya, ya hayyu ya qayyumu, ya. Lamun beli bisa muji khaya aja sing angel, boleh ya kayuku ya kamu, sing gampang yang sesuai dengan lidah kita. Anjena pembuatan. Kemudian yang kedua yaitu pakaian, ya. Pakaian harus yang apa? Ya, yang halal, ya.
arep aja zikir, arep maca apa namanya, arep zikir dalailan klambia sal comot bae seumpama. Kayaknya banyak ini yang dalailan klambinya asal comot aja, pantesan beli mujarab ini. Kelambi, peci, ya. Ini harus tidak boleh yang maghsub, tidak boleh yang apalagi mencuri, ghosab saja tidak boleh. Harus yang bersih, yang wangi, wangi. Masa habis dada ilan pulang-pulang malah justru disemprot pakai wangi-wangian, karena bajunya dilokan dicuci-cuci, harus yang wangi datang itu. Oh, ngertos apa mboten? Raihatut thayyibah wa taharatul batin, artinya harus bersih, ya. Dan ini kemarin sudah disebutkan ya, bahwa saya yang namanya zikir itu bisa membakar apa? Bisa membakar jasad-jasad yang jasad yang khabitha, ya. Gitu. Walaupun zikir itu bisa membakar, bisa membersihkan jasad yang khabitha, nanti justru faedah tanwirul qulubnya akan melemah. Ya. Zikir itu akan melemah faedah tanwirul qulubnya kalau seumpama jasad kita itu tidak bersih. Berarti boleh nggak kalau kita termasuk itu, boleh berzikir untuk apa? Untuk membersihkan jasad-jasad kita yang kotor itu. Tapi ketika kita berzikir, ya, ini zikir itu habis faedahnya untuk membersihkan jasad kita. Tanwirul qulubnya, hati kita tidak akan bersih. Hati kita tidak akan. Contohnya nih. Idza kana fi wa in kana yudhibul ajza'an nashi'a minal haram, walaupun zikir itu bisa menghilangkan jasad-jasad yang tumbuh dari perkara yang haram, illa annahu idza kana al-batinu khalian minal haram, apabila dalam berzikir itu batin kita bersih dari sesuatu yang haram, takunu faidatu zikri, maka faedah zikir dalam tanwirul qulub dan dalam menyinari hati itu lebih banyak dan lebih kuat. Tapi wa idza kana fil batin haram, kalau sumpama di dalam hati itu adalah haram, maka apa? Fakanat faidatu hina idzin fit tanwiri adaf. Karena itu faedah zikir untuk menyinari hati itu akan lebih apa? Akan lebih lemah dibandingkan jika hati kita atau badan kita ini suci dari sesuatu yang haram. Kita ibaratkan dengan air. Kalau sumpama kita membasuh sesuatu yang najis, ya, membasuh sesuatu yang najis, lalu kita siram, maka yang akan hilang itu adalah najisnya. Najisnya baru hilang, tapi barang itu belum makanya perlu untuk dibasuh yang kesana, perlu dibasuh lagi untuk yang kedua, perlu dibasuh lagi. Jangan baru hilang najisnya saja sudah dirasa cukup dia. Harus dibilas lagi sampai betul-betul bersih. Wa idza nazala dzikrul qalbi innaka fi dzulmatin, lainnya. Apabila seumpama zikir di dalam hati, apabila hati itu gelap gulita, nawarahu, maka dia akan menyinarinya. Wa in kana fihi nurun, apabila hati itu sudah bercahaya, maka zikir itu akan membuat lebih bersinar lagi cahaya itu. Makanya kemarin disebutkan, ya, apabila hati itu zulma, ya, apabila hati itu zulma, maka akan disinari dengan hati, maka hati itu akan menjadi bersih. Dan apabila hati itu sudah bercahaya, maka nanti nur itu adalah nurun ala nur, nurun ala zulma, nurun ala nur. Nah, kemudian diantaranya adalah hampir sama dengan thariqah syatoria di sini, ya, julus mutarabbi'an. Tadi posisi kedua tangan ada di tangan seperti ini.
Nah, ini kadang-kadang susah ya. Kalau sumpama kita zikir dengan toriko-toriko syatori yang ada di Jawa Tengah, itu betul-betul begini zikir tuh. Dengan ghamdul ainain. Tapi begini tuh repot. Apa repotnya? Ya susah. Enaknya priben. Enaknya begini. Bakal mungkinan oleh turun kue ngantuk. Ini namanya bukan wad'ur rohah alal fahidaini. Alal rukbah juga enggak. Taruh di dengkul juga amamar rukbah, tanya di atas. Harusnya seperti ini. Lah seperti orang yang sedang tahiyat. Orang tahiyat kan begini. Ngerti sama betul? Nah, kemudian nanti ada tasawurnya juga di sini. Ada tasawur syekh ya. Ada tasawur syekh di sini. Wa in kana tahta nadhr syekh. Kalau sumpama orang yang berzikir itu masih di bawah naungan, masih di bawah bimbingan seorang guru ya, takhayyal syekhahu baina ainaihi ya. Takhayyal, bayangkan bahwa guru kamu itu ada di depan mata kita. Maka itu yang dinamakan tasawur syekh dalam thariqah Syathariyah. Datangkan wajah gurunya, sehingga atau dalam thariqah Naqsyabandiyah namanya istighdar ya, atau dalam Qadiriyah namanya istighdar itu menghadirkan sang guru. Kalau dalam Syathariyah namanya tasawwurus syekh, yaitu menggambarkan bahwa guru itu ada di hadapan kita sedang membimbing. Takhayyal syekhahu baina yadayhi fa innahu rafiquhu fi thariq, karena guru itu adalah sebagai teman dalam jalan dan yang bisa istimdad biqalbihi awal fidziki wa min himmati syekh mu'taqidan anna istimdadahu, dan harus meyakini bahwasanya bimbingan dari sang guru itu atau istimdad itu namanya antara ada bayat, ada juga istimdad itu bangane bayat tapi tabarukan atau ngalap berkah tidak. Nah, istimdad kepada sang guru itu harus meyakini bahwa itu adalah beristimdad dari Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kenapa? Karena sang guru itu adalah sebagai wakil dari Kanjeng Nabi Muhammad. Makanya kalau dalam Beat Syathariyah di gerobogannya itu harus ada kata-kata bahwasanya saya adalah wakil dari Kanjeng Nabi Muhammad. Karena itu kamu harus patuh kepada wakilnya Kanjeng Nabi Muhammad, karena syekhu itu adalah istimdadnya, itu adalah sama dengan kepada Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian tas'ud la ilaha illallah min fawqis surrah. Itu sama, ada tarikannya juga ya. Ada tarikan seperti zikir tawaf atau pada bacaan nafi dan ya tarik dulu, baru kemudian la ilaha illallah. Illallah itu dihunjamkan kepada apa? Sonubari itu. Pertama kita tarik la ilaha sebagai nafi isbat, nawiyan bi illallah isaluha, sambungkan ke dalam hati yang berupa daging, yang berupa sonubarus sokli, lihat tamak karena illallah, supaya lafaz illallah itu betul-betul dihunjamkan ke dalam sonubari seseorang. Mungkin apa mutan? Dari duduk, no illallah, la ilaha, duduk begitu. Ya, ada kaifiyah, ada pokoknya ketika apapun kita menggunakan kaifiyah apapun, lafaz illallah itu dihunjamkan ke dalam sonubari. Kemudian setelah itu betul lafaz la ilaha illallah kita jalankan kepada seluruh anggota badan. Kita hadirkan makna zikir biqaulihi ya kullamarrah, setiap satu ambalan ya. Ini apa namanya? Makanya la yasihu ayyakuna taraddudu dzikri marratan ba'da ramatin illa bima'nan ghairil ma'nal awal. Ya. Wa adna darajati dzikri annahu kullama qala la ilaha illallah
la yakunu fi qalbihi syai'un, la yakunu fi qalbihi ghairullah illa wa nafahu min qalbihi. Jadi apa namanya, kalau zikir la ilaha illallah itu paling tidak adalah kita sudah menghilangkan ghairullah di dalam hati kita. Itu paling rendahnya berzikir. Ya, nawian di situ. Tidak, artinya tidak hanya kita mengucap. Jadi setiap ucapan zikir itu apa? Kita harus ikhdarul makna. Harus ikhdarul makna, ikhdaru manza zikri bi qalbihi ma'a kulli marratin, setiap kali satu ambalan. Makanya kalau kita lihat di Kiai Usfuri ya, Kiai Usfuri Subang, tahlilnya itu selesainya berjam-jam. Apa sebabnya? Sebabnya zikirnya pakai tatwilul mad. Tatwilul mad. Ya, kemudian pakai mad dalam apa namanya? La ilaha illallah. La 100 kali berapa jam tahlil begitu coba. Ya. Mulanya Bang Rian puyeng kalau yang imamin kayak apa? Ya Usfuri. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Kalau kita tahlilnya gimana? Pendek semua. Ya, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ya. Nah, tapi memang semuanya ada dasarnya, ya. Jadi sing lebih bagus, ada yang mengatakan bahwasanya lebih bagus tatwil la ilaha illallah dipanjangkan, ada juga yang lebih bagus tidak ditatwil. Kenapa tidak disang? Takut dikhawatirkan ketika memanjangkan baru sampai la ilaha diambil nyawanya dulu sama Gusti Allah. Ya. Kemudian untuk orang yang baru masuk Islam, baca la ilaha illallahnya jangan dipanjang, asyhadu alla ilaha illallah. Tapi kalau untuk orang yang sudah lebih bagus dipanjang la. Kenapa dipanjangkan? Karena faedahnya di sini jelas lebih apa namanya? Tatwilul mad min la ilaha illallah mustahil li'anna dzikra fi zamanil maddi, karena orang yang zikir pada saat memanjangkan suara ini kesempatan untuk istighdornya, ya, kesempatan untuk bisa hadir di dalam lafaz tersebut ini bisa kita dapatkan dan juga bisa menafikannya. La ilaha illallah, la ilaha illallah, itu bisa merasakan, bisa mengatur suasana hati untuk mencari makna zikir tersebut di dalam hati, sehingga satu persatu bisa memaknai semua. Kalau semua zikirnya kayak menurut kita paling 3 di awal saja, afdhaludz dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah, dapat hadirnya hayyum maujud, la ilaha illallah, masih dapat tuh ya, la ilaha illallah, masih dapat, la ilaha illallah, la ilaha, udah kabur tuh, la ilaha illallah, berkat, wedangnya kurang siji, jaburannya bangkana siji mana, udah hilang semua. Ngatas Ramadan. Itu makanya dalam thariqah Syathariyah itu tatwil di awal, 3 kali tatwil di akhir, yang lainnya itu normal, tapi normalnya itu juga bil mad, karena di situ setelah la ada hamzah, kalau madnya itu adalah mad lazim, mad jaizmun, mad jaid munfasil. Kemudian diakhiri juga ada mad arid lisukun, illallah, la ilaha illallah, ada mad arid lisukunnya, la ilaha illallah, itu ya di tatwil la ilaha illallah, begitu semua kayak Usfuri, tapi luar biasa hebat itu.
Takon bae Bang Andre manakah? Tanggai Bang Andre. Nacak Bang Meli coba minggat beli nacak. Kayak kabur kayak Rion lungo kabur kabeh kayak Bang Fikri ki melu kabur. Ngertos nama mboten? Itu. Itu. Ini banyak apa namanya konsep zikir yang ada dalam Satoria itu memang banyakkan dari konsep zikir ya secara umum sebetulnya secara umum. Ngertos napa mboten? Kemudian nanti ada zikir Allah atau hu atau yang nafinya la Allah oh. Nah itu kalau zikir yang seperti itu adalah atau ada berzikri itu adalah zikir yang bil lisan. Kalau zikir bil qalbi itu sudah lain lagi ya, zikir bil qalbi. Itu yang zikir yang as-sabiqah ya, kemudian juga ada zikir yang al-lahiqah. Nanti aja diterangkannya. Babu fawaidiz zikri alal ijmal thumma qala wallahu a'lamu bis-shawab. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahmanir-Rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim. Ayo bismillah. أدعوك يا